kaya ngene. Iso nggih nabuhi wayang, nggih tayupan ya penak, klenengan ya kepenak, nggih ketoprakan, nggih ludrukan, nggih kosidan ya apik kaya mengkene. Ha iya nggih adroh ya malah luwih komplit kaya ngene. Aja meneh kok nggih selawatan, nggih nabuhi wong mendem lho iso lho. Iya apa? Karo tele-tele ngono iso kok sian gamelan. Iya. Iya Mak, iya pancen ya sing jenenge gamelan iki simbole persatuan. Pancen kaya mengkono kuwi upamane piyayi nyewu ngene iki pantese pancen yen nggelar wujude pertunjukan utawa hiburan utawa apa wae siji wayang loro pengajian. Ya apa? Wong nyewu lho, Nduk. Langka lho piyayi nyewu wayangan kaya ngene iki langka. Ning bareng digagas, bareng dipikir nyatane ya sambung, nyatane ya kepenak, nyatane ya luwes banget ki. Iya. Sing ora luwes iki lamun to wong nyewu terus nanggape son horeg kuwi ora luwes kuwi. Heeh, ngono kuwi. Terus ngangge diji barang ayo. Iya, matur nuwun ya, Mak. Alhamdulillah iki kancane pirang-pirang kejaba sowan sak gutrah kanca-kanca Madangkara saka Karanganyar Surakarta, kanca-kanca pengrawit jangkep. Iya, karo Mbak Yu Waranggana sing menik-menik kaya benik atom ya komplit. Ya, ketambahan bintang tamu sing pirang-pirang kejaba genduk Niken Salindri. Ya, engko ana Mas Mio barang sik ketambahan ya kuwi para endi mau wong-wong mau doan. Hah? Do nendi? Oh, tasih teng Lebet. Iwa nggih. Tasih nyisihke. Ha iya, ngono kuwi. Wah, jan luar biasa. Cantik-cantik. Mau sing nomor 3 kokono iki brebetan kaya winong ya malah. Ha iya. Ayu ngono kuwi. Awake dempal-dempal gedhe-gedhe. Ha iya. Ah, jos tenan. Coba saiki minangka pemanasan luwih dhisik tak nyuwun karo anakku wedok Niken Salindri mumpung wis rawuh. Arep nyuwun sing kepiye? Sing klasik luwih dhisik. Klasik. Nah. Sisan gawe iki lho Nduk minangkani pamundhut. Nah, iki coba yen ngene iki piye? Iki selalu hadir di dalam pertunjukan dalang siapapun juga. Pokoknya wilayah Magetan, wilayah Ponorogo, Madiun panjenengane mesti kepareng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking nah iki Mbah No Kulit Petung Rejo Nguntara Nadi ngersakake gending pepeling lestari karo tambal ban. Ya, kagem Bapak Surasa, Ki Cahya Kuntadi, Mbah Trima, Pak Guru Yitno, Pak Sun. Sapa iki? Nggih. Nggih, heeh tulisane ngono pancen. Pak Sun Gondrong, Pak sapa Saipul, Pak Kaji Endi. Ha iya, Njajal bawa dandang gula pepeling. Ayo coba kaya apa nggih. Coba niken men ngaturake ayo nggih. Pamundhut saka Mbah No Kulit sing biyen wis paring tandha tresna karo awake dhewe wujude sandal kulit temenanan. Iya, isih seprene isih kare siji tangke Jumatan ilang kok, Nduk. Sapa ngerti sesuk diparingi neh. Ayo nggih. Ya, Nduk, kan? Yuk. Rukun Islam kang lima puniki Pripun niken ngadeg? Niken ngadeg? Niken ngadeg setuju? Sing banter sing semangat niken ngadeg setuju? Setuju ae kari nonton ndek ae. Sing nonton ya pirang-pirang sing nanggap arang-arang gumun aku ya. Ngadeg kok Nduk alon-alon Nduk coba kaya apa. Nah, ben marem piyai kene. Ayo. Nano. niki jumeneng Pak. Iya, jumeneng. Coba kaya apa. Mboten apa-apa. Ora apa-apa nggih. Nggih. Nah, dasar ya dedeke kaya ngono. Ayo. Ing
Ganti Pak ditinggal nih. Tibane kudune E. Iya, Pak. Heeh, ora apa-apa lek Cahayu salah ra masalah. Ayo. Noneno. Ya. Pisan apa nduk? Sahatate kang angka siji Kang angka loro salat ya. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nah, sadurunge sampean nembang lagu pepeling, ayo matura dhisik marang keluarga ageng Bu Sri Yatmi. Lan ugi Pak Yayan, Pak Rasa, sampean wis dipiji sowan ana ing dalem kene kira-kira arep matur piye? Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Ibu Yatmi, Bu Yatmi kalian Bapak Yayan, Yayan, Pak Roso. Sampun. Heeh, wis. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula kalian Bapak Yoyok sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan. Sik omong aku romasamu bakul soto no apa piye? Bapak Yoyok sak rombongan kok sak rombonge lho. Mboten beto rombong, Pak. Ora nggawa, ora nggone truk kok ora ngawur. Bapak Yoyok sak rombongan. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat slamet wilujeng, tansah pinaringan kebahagiaan seger waras awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokaning malah kebak. Amin. Ndongakne kagem almarhum Mbah Sarni sing 1000 harinya tepat pada hari ini piye? Nggih, mugi-mugi Mbah Sarni. Saged napa Pak lek pun sedo napa doane diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga berbahagia selalu di sana. Amin ya rabbal alamin. Apa nek? Teng mriko mboten nanggap dangdutan, Pak. Apa enek kok iku ceritane kaya ngono kuwi? Ora ana kono dangdutan ora ana. Eneke disko kono ki malah. Nggih, ya semoga-moga tentrem, rahayu wonten ing kasuwargan, putra wayah sing ditinggal pinaringan kekuatan lan uga santosan iman. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Amin. Monggo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata dening Niken Salindri. Oke, yuk dados.
Wis kena nggih pemanasan dhisik. Enggak sih, Nduk, Cahyu. Nggih. Menawi sampun rawuh, monggo Cak Mio